Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Yen negara Suriname kelem into kauntungan optimal, tening kaluihan ekonomis, talan kapal-kapal kali Suriname kuti dikeruk sing luwe ceru. Iki anggone macem-macem wakil-wakil pamrintah sing matur nalikane ono workshop kanggo nyambut gawe pengurukan ono ing kali Suriname. Parepatan sing dieneng ake ono ing tanggal 18 Agustus sing wis kepungkur ono ing Ballroom Turarika. Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki nyausi uningo marang masyarakat Suriname ono ing dina Rebo tanggal 17 Agustus sing wis kepungkur karo pribadi songko sing prihatin Menteri Financial and Planning Armand Ahai Bersing gawe kasetyo iku kanggo masrahake penglunguhan alasan pribadi. Kementerian Ekonomi Sesaken Ondernemerskap en Teknologi Seinovasi nindakake kabeh babakan kanggo rekor-rekane basis kudren bakal dipangeruh. Miturut Menteri Rishma Kuldip Singh, tujuane rekor-rekane bisoho sakjerone sing bisa mbayar, iki Ibu Menteri anggone matur ono ing The National Assembly ono ing dina Selasa tanggal 16 Agustus sing wis kepungkur, rekor-rekane dinemtokake sawetara faktor-faktor. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.